Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa atimmul hajja wal umrata lillah. Al-aya sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail al-umratu ila al-umrah kafaratun lima bainahuma wal-hajjul mabrur laysa lahul jaza ila al-jannah al-hadis wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ashab al-afadil wal-muhtarumin para alim, para ulama, para kiai, bunyai, para masyayikh, para asatid ingkang kawula mulyakaken sedaya para kiai ingkang kita takzimi, para binispu, sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang sami rawuh, ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken panjenenganipun talon tamuipun Allah, tamuipun Rasulullah panjenenganipun Bapak Heri Kuncoro ugi Ibu Sumiati ingkang kita hormati, ingkang berbahagia mboten kesupen panjenengan bapak-bapak, ibu-ibu para sedherek sedaya undangan walimah tasyakuran haji ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken ugi akhinal karim pembagi acara ingkang paring wekdal kagem kula ingkang kawula hormati ugi kanca-kanca terbang kanca-kanca jamiah selawat Ki Ageng Timbul Pitulungan saking Blitar Sukodono mburine latar saking Sukodono Sidoarjo ingkang kawula hormati bil iktifak mawon boten matur kata bapak ibu mugi-mugi silaturrahim wonten daleme bapak Heri niki dibarokai Allah Allahumma mugi-mugi rawuh panjenengan nambahi donga khususe kagem Pak Heri ugi Bu Sumiati mugi-mugi anggen nglaksanakan ibadah haji diparingi lancar dening Gusti Allah Allahumma amin. Sehat wal afiat mulai bidal ngantos dumugi Mekah teng Arafah, teng Muzdalifah, teng Mina, teng Madinah sowan dateng Kanjeng Nabi nggih nglampahi haji, nggih umroh, ziarah, nggih salat sunnah. Sunnah ugi nglampahi salat arba'in nanggene Madinah. Mantuk teng ngene perumahan niki malih, perumahan apa niki? Prambon Asri diparingi selamat sak garwane sekalian mugi-mugi hajine mabrur Allahumma sing garai barokah perjalanan haji nggih ngrawaken kula panjenengan ngeten niki sing garai lancar perjalanan pun Pak Heri ugi Ibu niku nggih ngrawaken kula panjenengan ngeten niki mature Kanjeng Nabi kan ngeten idza arada ahadukum ila safarin falyuwaddi ikhwana fa innallaha ja'ilun fi du'aihim al-barakah. Kula njenengan nek lunga tebih kados haji umroh tebih wong lain negara di Makkah sana di Arab Saudi falyuwaddi ikhwana dikengken pamitan sedaya dulur-dulure dikengken pamitan. Lah Pak Heri bukan mboten mungkin sak perumahan-perumahan asri prambon kuat tah sak RT mawon nggih kathah rong RT ya tambah kata dereng derek-dereke mriko-mriko adalu niki dipamiti jenengan fa innallaha ja'ilun fi du'aihim al-barakah donga jenengan iki sing garai perjalananipun Pak Heri ugi Ibu dibarokai Allah Allahumma ugi manfaate nggih kata sanget nek jenengan atine marem rido ikhlas dirawaken Pak Heri ngeten iki ana telu kehebatan terus Kanjeng Nabi siji panjenengan tidak ana umure Allahumma muga-muga dawa umur Allahumma amin mugi-mugi dawa umur Pak Bu nggih
nek saged gak usah mati dhisik nek sadurunge haji lah ngoten nggih. Sedaya lek kepin haji nggih. Kula yakin saged Wa adzin fil nasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Allah janjine Gusti Allah pasti saged dalane haji macem-macem mboten harus sugih sok haji mboten wong kata tiang sugih mboten budal ngiyake melarat tapi sok budal enten apa mboten lho kata makane haji niku urusane Gusti Allah. Makane jenengan sing optimis nggih ndang-ndang daftar ngoten rada antri titik yen mek 30 taun dadi umur 40 daftar berangkat umur 70 mbok berangkat nang di gak rum Ustaz. Makanya yang penting daftar yang sepuh-sepuh kan kebijakan pemerintah didahulukan ngoten dalane macem-macem ana kaji wahyu sawahe payu ngoten kan macem-macem ana kaji rondo polahe rapi rondo dihajekna mbek rondoe lumayan lho kancaku polahe ngoten kanca kula niku suarane enak biasa azan di pinggir masjid ana rondo sukses dua anak mek situ bojone mati kecelakaan kancaku ditakoni rondo rada kendel gapleki ngono ana maneh beres tak golekno lah kancaku ditakoni ngeten mas sampean gelem rapi kali kula mas nggih purun tapi wonten syarat ibu napa mas nggih kula niki kepengin ro makame Kanjeng Nabi ya napa sih rawuh niku teng Multazam niku lawang Ka'bah niku dos pundi Hajar Aswad ya napa semerap teng foto-foto mawon kula kepin haji nek jenengan kersakaken kula hadiah haji jane larene ya mesisan ngoten oh, rondoe lumayan nggih pun mboten napa-napa alhamdulillah oleh rondo iso haji kanca-kancane nyeluk haji rondo ya lumayan. Lho tempun dipundi sakne lak kata rondo Pak nggih. Lho kata polen apa kenyengiten wong wedok, makane sing lanang matean. Teng perumahan Prambon mriko ana wong wedok nyocot. Enten apa mboten? Oh kata makane wong kene kuru-kuru. Ya apa iso lemu, kata lemu dedek disenggrang murus maneh. Kadang-kadang wedok ku nggih macam-macam Pak, tapi ya disyukuri. Lah Ibu Sumiyati niki mugi-mugi sabar. Allahumma amin. Lah nang haji niku kudu sabar, gak oleh ngamukan, gak oleh muring-muringan. Muga-muga Ibu Sumiyati gak nyocot. Soale wong wedok niku kan macam-macam sih Pak wong wedok nggih. Ayu nyawengit elek sabar. Ayu tapi nyawocot, elek gak patek nyocot. Wayu mulus ngoten tapi sayang loro-lorone. Ditumpaki pisan nyuntikno. Rugi. Enak sing elek-elek ditumpaki ping 5 menter. Gak tau loro balas sawehat dikon dadak ya iso. Gawe botol ngatasi. Lah daerah kula mriko Mojosari niku tiang-tiang gelang niku tiang gelang niku mojo sulur nggae boto ngobong boto wedok sehat Pak gak tau loro blas mari ngoten wae nang sawah nang sawah brojol ya iso gak tau loro blas udan-udan niku omahe bocor gendenge dipenek Pak dicoplok triningan ngoten sehat sing lanang tengar-tengar tok lho bojoku rek sehat kuat gak tau loro blas udan-udan kena beldek lemurup tok. Masya Allah mempan. Ya Allah alhamdulillah. Maksud kula niku disyukuri ditelateni wong wedok wis padha wae Pak. Sing ruwet kan wis elek nyocot pisan. Tapi tetap disyukuri ae wis ayu elek padha wae sementing rukun. Lah ngoten nggih. Nek nang kamar kan wis gak ono bedane ayu elek ireng putih padha wae wong lampune dipateni. Sementing kan gak mbreset. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksud kula ditelateni disyukuri. Urip niku kudu matur suwun nang Allah. Lah termasuk panjenenganipun Bapak Heri niki ugi ibu niki syukur nang Allah.
Gak kabeh wong iso nang tanah suci nek umroh kathah, tapi haji niki nggih luar biasa. Makane syukur ngrawuhake sakmeten kathahe kados ngeten niki. Wis mugi-mugi sedaya niki nambahi donga, mugi-mugi mabrur Allahumma. Jan mun nek syukur iku pawenak saestu. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi syadid. Nek syukur tak tambahi jarene Allah. Makane ana dunya iku sing gak entek-entek. Digawe apa? Digawe sedekah, digawe jariah, digawe amal. Sing nomor loro napa? Nggih ngeten iki, digawe syukuran. Sing nomor telu gawe napa? Didamel kebutuhan ibadah haji lan umroh. Sedoyo niku nilainya fisabilillah, infak fisabilillah. Mangane wong mari haji insyaallah nek lillah niku rata-rata gak tambah melarat, gak tambah entek dunyane, tambah diganti digantosi dening Gusti Allah. Pun khawatir saestu soalé ten mriko kan ndonga. Rabbana qanni'na bima razaqtana wa barik lana fima a'taytana wa akhluf 'alayya kull ghaibatin lana minka bi khairin ajma'in. Ya Allah, jenengan gantosi setuwanten ya Allah, diganteni sebab wong nek haji niku sak ndonga diijabahi dening Gusti Allah. Nggih. Terus nek jaluk sepura, ya disepura dening Gusti Allah. Soale istimewa yang haji niku. Al-Hujjaj wal Umar wafdullah. Wong haji, wong umroh niku tamune Gusti Allah. Enten telu kan wong sing diundang Allah niku wonten tiga. Panggilane Allah niku wonten telu. Kan macam-macam, mboten haji tok. Ana telu. Siji napa niku? Panggilan salat. Wau isya hayya 'alas shalah. Adzan niku nggih timbalane Gusti Allah. Adzan perumahan mriki lak lagune ngeten Pak nggih. Ga ono. Urang enak apane. Niki Masjidil Haram, mirip sumpah mirip ngono. Kula ya gelek rono ya dadi apal. Hayya 'alas shalah. Ngono mirip saestu. Kan macam-macam adzan iku. Allahu akbar, Allahu akbar. Sukodono ngono lagune. Hayya 'alas shalah. Mojosari ngono kan macam-macam ana sing Allahu akbar Allahu akbar ya iki perumahan Prambon Asri. Ajur ajur masjidé apik musala apik sing ngaten tuwu wae ayyalasulu la apa mbak kok ayyalasulu iku mbak. Entene untune gak ono kari loro nak. Ya Allah. Mangke Pak Heri seneng to mriko. Selain ganjarane kata nek nang nggone Masjidil Haram, semerap kak bandugi saking bandara tenggene hotel niku nek kloter-kloter rada akhir kan langsung umroh. Niku pakan ihram, mantun nyalap-nyalap koper tenggene hotel niku dijak tawaf. Semerap Ka'bah niku wis nangis sedoyo saestu. Iki ya Ka'bah iku ya mustaqbilal kiblatku iku ya iki masyaallah dungane mangke dipimpin ketua kloter, ketua rombongan, karom, karun, dedek sedoyo ten mriku pewenak. Bun, ten mriku niku seneng sanget masyaallah. Mantun tawaf lajeng sholat sunnah wonten makam Ibrahim ingkinge mriku teng area Masjidil Haram. Sholat teng mriku sunnah
ba'da tawaf mari ngoten sa'i safa marwah ping 7 mari ngoten sampun ping 7 tutup marwah tahallul diketok rambute niku nek luwih akeh tambah entek-entek dusane setuwa ya tambah ngoten luar biasa maroten pakaian ihram pun lepas pun rukunnya umroh pun beres alhamdulillah. Lah Pak Heri kali ibu tenggene hotel pun teng maktab mriku ngerantos perjalanan ibadah haji ngerantos kadang-kadang didamel umroh mikote gak usah ado-ado teng Tanaim ngoten Tanaim Masjidil Haram nek numpak sedan mek 10 real ila Tanaim summal haram mek 10 real wong papat sak sedan umroh balak-balik ambek ngerantos tanggal 8 berangkat dateng Arafah. Labbaik Allahumma hajjan. Ngakoni ibadah haji, wukuf nang Arafah tanggal 9 niku. Nangis sedaya salat zuhur ambek asar di jamaah takdim, rong rakaat jamaah takdim qasar rong rakaat khutbah wukuf kata sing nangis maca talbiyah sedaya. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udzu bika min sakhatika wan nar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin koniku tok sing diwaca lara-lara nangis sedoyo sak donya nglumpuk nang Arafah teng Arafah masih lara nggih dibeto teng ngene mobil masih dalam kondisi infus lara sentuwa ya niku sebabe rukune haji niku wukuf dateng Arafah al hajju Arafah. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan riyin kali kula jek ngantuk nggih lagu napa sing nyar ta sing lawas wis sak kersa sembarang saged nggih salamun salam saged. Gini bisa kata. Saya kena modal. Ayo, bos. Nggih. Ayo, bos. Nggih. Salat ora sakit nggih. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu rabbuna
Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'i rabba farahin min faqadihi hazaran sara rabba hubbin li shawqihi dam'an سلام رب فرح من فقده حزنا صار رب حب لشوقه دمعا سلام يا إلهي اجعلني فيه ممن في جنتك داخلا صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله اللهم صل على محمد muka-muka barokah maca selawat kali ki ageng timbul pitulungan panjenengan sedaya ditakdiraken sowan dhateng Rasulullah. Allahumma ya Allah. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, dadi timbalane Allah niku siji azan wau digenggen salat. Sedaya niki nek subuh lak mesti tangi Pak nggih. Alhamdulillah. Sing ngangkat tangi niku biasa ibu-ibu napa bapak-bapak? Bapak-bapak lak mesti tangi Pak nggih. Apane sing tangi? Anune tok. Ibu-ibu lak mesti tangi Bu nggih. Lah napa? Lho nek teng mriko niku mangke Pak Heri pirsa, nek teng mriko niku ngutamakno salat. Makanya mereka dados negara barokah. Niku salate tepat pada waktu. Makanya Rasulullah ketika ditanya sahabat Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allahi?" Qala, "As-salatu ala waqtiha." Makanya di sana nggih napa nggih memprioritaskan salat, mendahulukan salat. Ketika dikumandangkan azan, aktivitas apapun berhenti. Allahu akbar, Allahu akbar. Berhenti. Ngoten niku pun leren sedaya, toko-toko tutup kabeh. Sami teng temu prambon bareng ngoten lak tutup langsung nggih. Apane? Munu teng mriku niku. Sopir-sopir langsung bebas saja datang embong-embong salat. Masih polisi setua ya salat kecuali sing imami sing wonten ngajengi multazam tengene Ka'bah sing imami tang mriku niku ngawal kadang Syekh Mahir Syekh Hanapa Syekh Sudes nggih macam-macam imami ngoten dikawal mari salat salam baru polisi ini salat gantian setua ya niku ngoten. Jadi pertama niku salat timbalane Allah. Mugi-mugi kula njenengan sakit istiqomah. Allahumma amin. Mumpung-mumpung dikai sehat, mumpung dawa umur, monggo sedaya iling-ilingan. Masih kula dhewe nggih kadang-kadang nggih ngapunten ya kadang-kadang gak jamaah. Nggih sami mawon, sami. Muga-muga kula njenengan sakit istiqomah. Sempeting kan gak dirapel kadang-kadang usoli fardhu subuhi wal zuhri wal asri wal maghribi. Oplosan lillahi ta'ala. Masya Allah. Ngunu kata mereka niku sholat niku penting sangat. Soalnya mboten sakit khusyuk kula jenengan niku angel khusyuk niku. Kadang-kadang kula tak khusyuk sunah keliru kabeh. Kula loro apa telu ngunu.
Kadang-kadang Allahu Akbar ngarepku ana wong gawe kaos tulisan miwon tak waca e. Allahu Akbar miwon. Ngoten Allahu Akbar. Nggih sareng Wadimor tak waca Wadimor. Allahu Akbar. Ana wong tuwek nggih cenan lepis gawe kaos tulisane kutunggu jandamu. Ingin tentek rondo gak boleh ngunu. Jadi Masya Allah macam-macam khusyuk ini ternyata awangel atau Mekah mereka gak macam-macam sholat itu yang sak dunia gak oleh gunem Bapak Heri wis mendel mawon modelnya macam-macam enten sing takbiratul ihram mari ngoten dilepas tangane wis kadang-kadang ditelepon koncone ya diangkat ya ono ya ono. Jadi orang haji ini macam-macam, turun ngelewekor, ngorok, kerungu adhan, langsung sholat gak kata. Terus kata wudu-wuduan yono model ngono. Tahiyat tangan ngomong ini tower yono. Marung tangan munyur-munyur kayak gulung langan, kayak gulung bola, yono, semua macam-macam. Terus gak usah dibahas, yang penting awak ingati-ngati, menurut madhab Syafi'i, ya apa lambahan sholat, rukuni, tumak ninai, ngoten mawon, macam-macam itu mereka. Kesok khusus yang kadang-kadang, soalnya nama kandu kan kuat tiang. Ngadepe ngajeng teng Ka'bah. Dadi situ salat lanang wedok nggih dados tunggal. Ana jarake gedhe. Lah kanca kula pas umroh kali kula tas iki 2016 umroh kali kula. Niku gara-gara napa? Mantun sa'i krungu azan langsung salat posisi tengene Marwah. Lah kanca kula kepreset mleburake wong India. Wong wedok Pak bokonge kawet dhe Pak wong India. Masya Allah mleburake wong India. Iya kancaku kan cilik ah. Mari ngoten mari sholat guyang guyu tak takoni lapor iki kok guyang guyu aku mau mburoke wong iku. Ya Allah lumayan ndakan ambu tak gak kira-kira yo ambu cak ambu apa ambu juwet jereng. Jane sholat khusyuk jane wangel tapi ya apa ya apa nek gak khusyuk nek temriko nu gampang dijabahi Allah sing sholat jutaan sing imami ya apa enak pujian niku mboten enten temriko niku wis langsung mari azan ya komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Persis kok mate, mirip sumpah mirip ngono. Makane ngundang aku gak rugi. Jadi lagune niku ngoten. Mriko niku langsung sawu sufufakum wa'tadilu ngoten tok. Luruskan barisannya ngoten. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngoten. Teng mriki perumahan lak ngoten lagune nggih. Ka ono. Enak mriko niku. Bismillah diwaca tapi gak get. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun wa la takunu kalladzina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون الله أكبر الله أكبر kepengin rono kabeh muga-muga saged sedaya Allahumma amin. Enak pokoke salat niku nek dilampahi tumaknina mung arem tambahan aja gopo-gopo kul ya kul huwa langganane
Buyal kafirun niku nek gak apal bulet, sumpah bulet ya. Wong kula natos dadi makmum mriku wala antum wala ana ping 7 eh. Wala antum wala antum wala ana wala antum wala antum wala ana. Lah makmum gak sabar, lakum goblok ya. Ya Allah. Yo pore wala antum wala ana gak mari-mari. Akhire nggih dek yo lali pisan. Lakum dinukum waladdallin. Jadi amin ping pindho. Jarene arek-arek iki yo apa imam gak pleki. Masyaallah, temenan. Jadi seneng Pak mereka niku. Nggih, muga-muga saged barokah hormat teng Pak Heri saged mereka kabeh. Allahumma masyaallah, selawatan nang Kanjeng Nabi. Masyaallah, mawarem kada semula. Sing nomor loro timbalane Allah, sing nomor setunggal wau nggih salat nomor kali haji kula terusaken. Nalikalane tenggene Arafah wis kata istighfare mawon, kata nyuwun sepura nang Allah, ambek ndungakno anak putune, didungakno cek esuk rawuh teng mriku sedaya. Nggih ndonga macam-macam pokoke nek ndonga teng wukuf nang Arafah pasti dijabahi dening Gusti Allah. Lah dalune niku pun malam 10 Dzulhijjah niku mboten maca talbiyah tapi takbiran kabeh. Soalnya riyaya besar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil ham. Nangis kabeh. Kata sing nangis selain terharu, eling-eling omah, wah saiki wong padha nglompok persiapan menerek semek Idul Adha. Mbele apa nang omah seneng ngono ampek nangis barang soalnya nggih terharu ampek kenek lagu niku wau la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil ham wingine ana Idul Fitri lak kata sing nangis nggih ya kata sing nangis saestu kata sing nangis wong sing gak poso melok nangis gak pleki munu gak poso nangis barang apa meneh rondo-rondo nyar-nyaran iku ya nangis lha apa mak nangis eling bapakmu bapakmu biyen iku loman bapakmu biyen nukono kabeh adik-adik lah saiki aku rondo sepurane alah mak wis gak usah dieling bapak tak fatihai bisa nang swarga tenang ae mak rabi mana ta mak enggak cuman kan eling bapakmu biyen iku masyaallah lo mantap lu sayang tapi sayang lha apa mak gendaan kan macam-macam tiang niku macam-macam gak ono sing sempurna kan ngoten nggih gak ono sing sempurna makane sing penting rukun masih sing duduk-duduk yo nangis eling bojone lha apa sampe nangis barang pak eling makmu makmu biyen niku masyaallah masakane sewedep tapi sayang nyocot wis ngene iku pun gandengane kelebihan kekurangan pun biasa saestu sempenting rukun Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi mari ngoten berangkat nanggane Muzdalifah jam-jam rolas teng Muzdalifah jam 1 jam 2 teng Muzdalifah subuh matun jamaah salat teng Muzdalifah dibeto teng Mina badhe balang jumrah ana sing nafar awal nafar sani pakaian ikhram jian nek wis mari balang jumrah pertama loro kedua ketiga pun mantun tahallul lepas pakaian ikhram bene balang maneh mari ngoten tawaf ifadah nang Mekah pun beres hajine. Jadi kelakuan ibadah haji niku 9 10 11 12 13 pun beres. Gini ku pun nyandang titel haji mugi-mugi mabrur. Allahumma. Nggih namung niku tok kelakuan ibadah haji niku prosesnya cuman sing dangu. Lajeng tenggene Madinah salat arba'in sowan dateng Kanjeng Nabi teng Raudhah niku nggih ndonga teng mriku pasti diijabahi dening Gusti Allah. Saestu muwarem nek teng mriku niku. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wad-daraji Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ditabu pring-pringe ini tambah seneng lho. Ketok rame. Ini kan model-model klasik nggih, alhamdulillah lengkap. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wad-daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wad-daraji
Matur suwun. Mugi-mugi sedaya dipun syafaati Kanjeng Nabi Allahumma amin. Sing terakhir napa timbalane Allah niku mati. Lah kula jenengan iki asline urip niku lah antri mati nggih. Wani urip ya kudu wani mati. Wis kadung urip jelas mati. Mangkane mboten usah wedi-wedi ditelateni mawon suwe-suwe mati-mati dhewe. Kuru ya mati, lemu tambah cepet gablek sampean. Anayane usate lemu. Ya padha sing kuru aja seneng-seneng justru kuru tambah cepet cuklekane gampang. Padha sami. Wingi kancaku mati sakjane man aku sapa Jupe. Jupe lak ya mati, weh mana kadung nyanyi meletek ngoten lho. Astagfirullah, lagi nomor piro kira nomor 49 ngono ya mati. Jenenge wis mati niku nggih. Ya wis mati, makane golek sangu sing akeh. Jenengan pun kuatir. Termasuk jenengno Pak Heri. Jenengan iki diganjar padha karo Haji Mabrur. Allahumma amin. Urusan ganjaran makane nalika dina kiamat. Sing sapa bebas saking neraka mlebet swarga faqad fas, jenengan termasuk tiang sing bejo, tiang sing selamat fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Allahumma wamal hayatud dunya illa mataul ghurur, dunyo kabeh niki namung tipuan belaka, hakikate kebahagiaan mangke wonten swargane Gusti Allah. Sedaya maustalbiah wau diaturaken Bapak Sohibul Bait kersane maustalbiah sareng-sareng kali kula nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أن الحمد لك والملك لا شريك لك. Boten kangge musik sedaya. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والملك لا شريك لك. يا رب زمزم والمقام والآلي وصحب الكرام. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أن الحمد لك والملك يا ربنا
Rabbana kun aunana lil hajji bil baitil haram. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika la, labbaik واجعل لنا خير الرفيق حتى نحج بالسلام. لبيك الله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك والملك لا شريك لك. الفاتحة. Niki sak dungane pindah nggih. Nggih mugi-mugi sedaya ingkang dipun hajati Bapak Heri ugi Ibu mugi-mugi sak badane haji saged njaga kemabruraripun Allahumma amin. Haji nek mabrur ga ono walesane kecuali swargane Gusti Allah. Mugi-mugi nyumrambahi kagem kula derek-derek setua ya sing rawuh niki mugi-mugi saged haji utawi umroh sak anak putune kabeh Allahumma menawi pejah kula njenengan muga-muga husnul khatimah. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa orang tua kami ya Allah, bapak ibu kami ya Allah, guru-guru kami ya Allah. Ya Allah bimbinglah kami ya Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar ya Allah. Jadikanlah rumah tangga kami ya Allah rumah tangga yang barokah, sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak kami ya Allah semuanya jadikan anak-anak yang zuriatan thayyibah, anak-anak yang qurrata ayun, anak-anak yang salihin salihat, ahli Quran, ahli Quran, ahli salat, ahli jamaah, ahli mausholawat, ahli birrul walidain. Ya Allah jadikanlah majelis ini majelis yang barokah, semuanya barokah. Hajinya Pak Heri ugi Ibu ya Allah jenengan tetesaken haji kang mabrur. Allahumma ja'al hajjana mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya alima ma fi sudur. Akhrijna ya Allah min adh-dhulumati ila nur. Rabbana qanni'na bima razaqtana wa barik lana fima ataitana wa akhlif alayya kull ghaibati lana minka bil khair ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten Bapak Ibu ngapunten ingkang sanget, ngapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.